Nipandansari jenenge Nyai Dapu nalika isih enom. Nipandansari putrane Ki Madepandan sing isih keturunan Sultan Demak utawa Pangeran Adipati Sepuh. Pangeran Madepandan utawa Ki Ageng Pandanaran setunggal uga kagungan putra jaler jenenge Raden Pandanaran utawa Ki Ageng Pandanaran kalih. Di jaman biyen Ki Ageng Pandanaran kalih iku mesta bupati ing Kabupaten Semarang. Ora liya Ki Ageng Pandanaran kalih iku kangmasé Nyi Pandansari. Jaman biyen Ki Madepandan sakeluwarga manggon ana ing Semarang. Ki Ageng Pandanaran kalih tau nuturi Nyi Pandansari. Sesuk nek kuwi wis dewasa oleh goleki lagi nyusul aku. Saiki ning kene sik wae, jalaran akeh sing kudu mbok lakoni ning Kadipaten kene. Mengkono pituture Ki Ageng Pandanaran kalih sadurunge lunga saka Semarang perlu nyebarke ajaran agama Islam. Nyi Pandansari wis ngajak dewasa, dheweke jenengan saka Semarang tumuju Mulon kanthi dikawal dening loro abdi kinasihe yaiku Ki Wanabodro lan Ki Wanasari. Arep golek ikan mase sing durung dimangerteni dununge. Lupune nabasi alas sampe ora gagas panuserina lan tekan wengi. Kesel nganggone maku, rombongan Nyi Pandansari sawetarane leren ana ing panggonan sing endah bisa nyawang wit-witan lan ambane segara. Panggonan kuwi aran Silayur Ngalian. Rombongan Nyi Pandansari entok-entok nenggani padepokan sing ana ing daerah Blimbing Sebulur sing dipimpin dening Kyai Jiwaraga. Nyuwun pangapunten Mas, panggonan menika taksih tebih sanget saking mriki. Ukir proses sanget jalanipun prayoganipun dados pundi bilih boten sami dipunjelasaken menapa menika. Ki Wanasari ngandharake usule. Nyi Pandansari mangsuli, "Mboten Kakang Wanasari, awake dhewe kudu golek ikan Mas Pandanaran nganti ketemu." Nyi Pandansari serombongan tumuju menyang padepokan mau kanthi angen-angen bisa nemuke Kang Mas. Setekane padepokan Kyai Jiwaraga, atine Nyi Pandansari gelone ra karuan. Nyatane ora bisa nemuke Kang Mas. Apa iya takdirku kaya ngene? Ya wis, aku bakal sinau agama ning padepokan kene. Wong takdir sing wis nggawa aku tekan kene. Batine Nyi Pandansari. Nyi Pandansari banjur mutuske manggon lama guru ana ing padepokan kono. Nyi Pandansari dikancani dening Kyai Ki Wanabodro lan Ki Wanasari nemoi Kyai Jiwaraga. Perlune ngandharake kepingine dadi santri ana ing padepokan kono. Kyai Jiwaraga nyawang ketelu bocah sing gagah perkasa sungkem ning ngampani. Salah siji saka telu bocah nom kuwi yaiku kenya ayu sing paupane suminat padang uga nyimpen sejening karisma. Kyai Jiwaraga minangka wong sing duweni ilmu bisa rasake nek sing teko ning ngarepane kuwi dudu wong sembarangan. Banjur Kyai Jiwaraga takon, "Tak kira dudu nemu kene, lan tak sawang kok kaya bar mlaku adoh nganti kesel kaya mengkono. Sakjane kowe kuwi sak kabeh sapa?" "Nyuwun pangapunten Bapak, inggih leres. Bilih kula sekanca boten nemen asing mriki. Kula sekanca ugi nembe mapan pisanan. Kawontenipun kula ing padepokan Bapak Kyai menika amarga kepengin dados santri wonten sing padepokan menika. Kula ugi asring mireng aganipun asmani Bapak Kyai. Nanging boten menika kemawon ajaran kula mriki.
Kula ugi kepengin badhe ngadhemke penggali serta nggadahi kepinginan damel ngasah kaprigelan supados migunani dhumateng masyarakat. Menapa kula sekonco diputamani dados santrinipun Bapak Kyai ujarne Pandansari marang Kyai Jiwarogo kanthi sembahipun. Omonge sing santon, mengkono kuwi gawe santri Kyai Jiwarogo meneng amarga gumun kalih Pandansari. Kyai Jiwarogo takon, "Nimas, banjur sapa loro bocah lanang baring awakmu iki?" Pandansari mangsuli, "Kalihipun menika ingkang tansah ngancani kula nglampah rini wengi Nrabaswana ugi ngadepi bebraya." Banjur luwih duwur Pandansari ngetake sapa setine dheweke, saka endi asale lan niate gawe nyusul Kang Masih. "Ora tak nyono dina iki awakku bakal ketekanan tamu agung ning Padepokan kene. Aku kadhewean keluarga Kadipaten Semarang sing misuwur banget." Batine Kyai Jiwarogo kepingine lan niat api Pandansari gawe dadi santri ana ing Padepokan. Sawijining dina Pandansari kepengin dolan ana ing Tegalan sisih wetana dusun Blimbing. "Ayo cah, dolan menyang Tegalan, itung-itung ngremke awak sisah dene olahraga latihan layu adoh. Ing Tegalan kono ana mengkono warna kembang. Umpamane kembang pekrok kabeh endah ana disawang. Tegalan sing akeh kembange kuwi diarani Tegal Sekaran. Ana ing Tegal kono Pandansari nganake sayembara. Sapa wonge bisa nemokke tok mula aku bakal ngadepke uripku. Sapa wonge kuwi wadon bakal tak dadekke sedulur. Lan sapa wonge kuwi lanang aku bakal nyuweteni dheweke." Ki Wonosari mestike sayembara Pandansari. "Saestu sayembara menika Nimas?" Diwangsuli dening Pandansari. "Iya Kakang, ananging iki mung priya Padepokan kene wae. Terus pundi menawa ingkang menang sayembara menika priya tuwun Nimas?" Ki Wonosari kuat katan wasmulang. Pandansari mangsuli kanthi sae, "Nek pancen kuwi jodohku, aku ora bisa nglawan tatanipun Gusti Allah." Sawise sayembara dilaksanake, pranyata ora ana siji-sijia pemuda sing kasil nemokke tok. Mulane Pandansari nacepke kerise ana ing lemah. Salingke saka lemah mau metu banyu banjur dadike sing diarani sendang sembahyang. Sing ngomong tegese bisa nyukupi kebutuhan wong akeh. Tegal Sekaran sansaya endah, asri tur sejuk amarga ana ilinan banyu mau. Ana pangeran saka Cirebon aran Raden Dapuraja sing duwe niat arep ngeguru marang Kyai Jiwarogo. Mbok menawa iki wewadine Gusti Allah, witing tresna jalaran saka kulino. Pandansari uga Raden Dapuraja padha nandhang kasmaran. Klorone mantep nemoi Kyai Jiwarogo perlune Raden Dapuraja arep nglamar Pandansari. Uga nyuwun donga pangestu Kyai Jiwarogo. Kyai Jiwarogo mantuk-mantuk, "Apa kowe wis mantep oleh arep padha bojo?" Klorone mangsuli, "Sampun Bapak, yo nek ngono wis ngastoni niat apikmu anak-anakku." Singkat cerita, Kyai Jiwarogo nikahke Kyai Dapu Duat karo Nyai Dapu. Kyai Jiwarogo uga ngrestani klorone lunga saka Padepokan. Perlu bangun Padepokan dhewe ana ing Bojo. Nyai Dapu nyuwun marang Kyai Dapu supaya digaweke ilinan banyu gawe nyukupi kebutuhan para santri uga masyarakat Bojo.
Khususe para tani sing padha kangelan nganggone macal lan tandur. Nanti direwangi adus pinep. Nyai Dapu ngadika mengkono. Kadosipun rekoso sanget Siti menika badhe dipaculi ugi dipungkanduri. Santrine mangsuli nggih Nyai Sitinipun atos tergaring. Mula Nyai Dapu nyuwun supaya bojone bisa gaweke ilinan banyu sing bisa gawe irigasi uga nyukupi kebutuhan urip wong akeh. Nyai Dapu matur, "Kakang Dapu, kula nyuwun dumateng Kakang setunggal panyuwun kula." Kyai Dapu takon, "Opo panyuwunmu, Nyai?" Nyai Dapu mangsuli, "Damelke kula ilinan toya wonten ing mriki, ingkang sumberipun saking Sendhang Sebraya. Menapa Kakang saguh? Yen mengkono panyuwunmu bakal tak coba wangsule Kyai Dapu. Kyai Dapu bola-bali jajal gawe ilinan banyu nanging tetep ora bisa merga kangelan pungkasane nyerah ngilangi panggonane sing angel dikerjake mokal meh digawe ilinan banyu. Banjur Nyai Dapu kanthi tekad kuat ngerjake dhewe gawe ilinan banyu. Kadene Nyai Dapu, "Menawi makaten kula piyambak ingkang badhe damel ilinan toya menika, Kakang. Namun geret kadite saka Sendhang Sebraya nganti tekaning bojo. Lemah sing diembah iku malih dadi ilinan banyu." Merteni bojone sing kasil gawe ilinan banyu, Kyai Dapu Raja krasa isin merga kesatane ora luwih saka garwane. Kyai Dapu ilih ninggalake Nyai Dapu lunga saka bojo. Nyai Dapu dadi rana tetep dikancani abdi kinasine. Nyai Dapu neruske pembangunan desa Bojo. Nyai Dapu ujug karo putrane Ki Wanaputra jenenge Kyai Umar. Gawe jaga arum jenenge Bojo Peloro iki tetep dikenalke karo masyarakat minangka abdine. Dene Nyai Dapu Kyai Umar dipasrahi tugas gawe mimpin pembangunan desa Bojo. Amarga kasile bangun desa Bojo, mula Kyai Umar dikenal uga Ki Gedhe Bojo utawa Kyai Bojo luwih misuwure Mbah Bojo. Matur nuwun.